tapi kaya ngono kabeh jawabane padha kabeh iki mesti. Nek mboten padha kan. Nek mboten iku belanjaan. Mboten nek belanjaan itu belanjaan iki dicereng ngono. Belanjaan. Ora menen sampean. Oke. Iku ilmune sing sinten niku, Bu? Baik kon. Baik kon. Oh, oke. Nek misale go mandi teng wis koyo to mungkin to, Bu. Misale niki. Oke. Nek bisa jenengane bisa mati. Sesak. Oh, sesak. Oh, tempel pada niku. Nek tak gawe iki, nek dene sesak ben bisa tempel. Oh, banyak banyak, Pak. Nggih. Urun manggeni bos. Iki sesak gawe iki. Iki sejuk berarti niki dodolan. Teman-teman, dia tak diwangi ngusung-ngusungi Satpol PP, diwangi ngusungi yuk. Oke, pak. Satu pertama, deh. Mereka nenek kalah jenengan boten mandhe nek ta mriki nek ana mobil pripun iki yo mriki mantep kok sing kulaan langsung dicekel iki oke oke nopo sing gorenge dititipke mawon gorenge to jenengan mesti ora digoreng dhewe sa goreng iki apa oke dhewe iki lak kula kerjaan kering, mesen kering. Nek meme, kita pisah pun nek meme. Saya di meme aki. Dewang sur kok, tak berterima kasih. Okay. Dewang sur. Kita list di meme, mungkin jangan mendo tenting sah pun meme ribut. Berterima kasih. Mungkin mau cek kali dalamnya Budi, Bu. Aku ada pembendan. Budi? Pembendan? Iya. Pembendan, Pak. Oke. Nah, ini misalnya jenengan kok gantengnya pimpinan Diki, kali pimpinan Giro, apa gantengnya? Ini kali itu sih, ya. Kulit sentuh, Pak. Oke. Saya itu. Hei, hei, hei.